Waya. Waya. Ayo upane ning njaba ki mau. Upa. Ya aja ndak. Tidak baik. Wah, ya kesel kok ket mau ngrebab. Saya jenenge yo berang-berang dina bladhek kowe. Mulane saiki terus ngebosi. Mobil anyar. Ora ngono kuwi mobile sapa sih anyar? Kualat lho wele. Ambulan apa? Maksud Lho kowe dudu aku lho sing muni. Mbok sing apik. ora putih kok. Bengi iki kudu ngajeni aku. Apa ngajeni wong cowok. Sing ngebosi ya iki malam ini. Bos gitu. Bos. Ya. Apa, Nduk? Amplopku tulisane I love you to. Heeh, men khusus kowe tak love you. Wah. Ayo pisan-pisan yo ngrasake sing tuwa kok ngene. Yuk tenan kuwi. Ora ngapusi aku yuk. Ya ngrasake sing tuwa ora sing enom terus ya. Ora ngrasake le omong-omongan sak pejagong ngono lho. Oh, lah tak kira nek. Kan Bang apa? Apa sing anu sing gumyak-gumyak Om? Apa? Lho, liwung. Aja liwung ora duwet yo. Liwung mboten duwe. Mboten duwe. Oh bener itu. Mendem. Aja ya, ora ana. Mendem Sakit wedokan. rindu ya ora iso, rada kempling. Wah, iki sip rondo kempreng ya sip. Kuwi wae. Lah, iki. Ya wis gleleng ora iso. Penontonnya alhamdulillah awet, Mas. Wah, iki alhamdulillah. Wong ketrima ki rasa dimereni ya. Ora. Nggih. Ini sik mayang aku mesti entek terusan. Ini ya gandeng sik mayang iki wae ya penontonnya elok tenan. Seneng. Wah, alhamdulillah sing rame banget jebul ya Om. Rame Sing kok kathah. matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun Wah, Cen. Pokoke sinau terus. Ini bab Antawacana dolan ngambah. Wah, nggih, bab sabet Bab nang ngambah. ngambah. Anu sanggit wayang Ngambah. lakon Ngambah. naskah Ngambah. wah Pokoke nek utang neng nggonku ngono. Kowe bejo kok kae glelengmu lho. Oh iya yo. Ndase sapa-sapa to idak. Ya ora ndas. Ya saiki ngidak nggon musike. Yo ta kurang ajar to. Ora apa-apa. Rondo kempling, Mas. Heeh. Rondo priya? Mas. Warga laras. Suasanane nyenengke. Narmandaya. Utuh iki. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi ngaren tindak dhewe ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Kelarasan Mas alias kebetulan belajarne akeh rada kabotan yen purun Mas enggal-enggal ngrencangi tekan ngomah mangke kula opahi topil wong legen golek momongan niki bayu waktu badhe pindahan jo ampun kelo Mas sampean ampun kucimpo
kuciwa nek kowe tetep kecewa aku. Hanyaran karo sapa-sapa. Wis rapi. Awan-awan lunga blonjo ning pasar paing. Prawan rondo buatku rapatek penting. Ning Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting dosu. Malang nyepen rambut minten. Oke dhewe-dhewe. Pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi ngati ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun kancane Aklar Mas alias kebetulan Belakane akeh rada kabosan Inggal-inggal rencangi atap nganggo make kula opahi tope wong leken boleh ngomongan niki plojo napa Bayu badhe pindahan awan-awan menyang blonjo ning pasar paing prawan rondo buatku rapati penting tuku gelang apa anting-anting dosu malang nyepen Bon nggih Nggih, sampun apa Mas meneh? Gandeng. Woi, tekan apa meneh tetep tak tambahi no. ora sah wis Wah, ora mesti tekan apa meneh ngono wis. Karo saiki karo apa ya? aku wis wae Weh, pisan meneh kok. waedan iki Karo Mbak Ayu. alah Oh. Setuju napa mboten, Pak? Lho niku setuju, Om. mbok golek pasangan liyane iki wong loro guys ora lucu ora lucu kok Oh. Oh, kae. tetep kok gak lucu ya Heeh, tetep kan gawe lucu. ya golek imbuhan bu kene Ya Mbak Ayu. lah apa arep nembang apa lagunya apa Lagune apa ya? Apa padu wae? ya aja Aja. ngene padu soalnya nesu tenan ya kayak mas Heeh. nek nesu lemangan oke wiji kok barang katut kepangan angel ya dadi dagelane angel Angel. ya apa Apa? Sing iso dienggo duet. Mister Mendem ya Ya, wis Mr. Nes, Mendem. golek Ya. catatan Nes Dek Agnes Walah. cintaku sayangku Waduh. Apa? ora Weh. mlayu kaya nek kowe ngajari anake cintaku sayangku kae lho Rak ning ngono ki. Terus Mbak ya, Pak, terus. Lati iki beda. jan kok tak akoni atik Mister Mendem wah nganggo iPhone Di yo, oke yo jase dicabut nek serampung. Cabut sik. Oke tak demoke. Siap. Aku tak melu nek kon demok. Aja. Kowe demok sik temon kae wae. Sik endi? Temon. Sik endi kowe? Ya. Mister Mendem. Ya. Wis sepi banget lho ya. Burung mari apa piye? Wis mari Mister Mendem. Iki gara-gara aku ora tau mendem kuru to isan.
Ya meneh men lemu. Aja. Yo, wis sepi yo. Yo, Mister Mendem. Yo, Mister Mendem. Gebrak. Aku wis kandhang cium marake silakan. Aku wis matur lan seneng omongan banter. Wis tak atur marake lali. Banjur ngunjuk bil sampean nyatine kentir. Ora tak gagas, penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo waras. Jomo namuni nuturi kaya kiai. Ditok ngawae yen lengar wis glosor dhewe. Aja cekak atimu, wis tak cukup lelakonku. Pancet bener kandamu, marga mandem ngrusak awakmu. Yen wis mari kanca-kancane pamit sekar nyake mandhepe ditinggalake. Tinggal kancaku leren nondugal. Dongakno kuat mendemku wis ora kumat. Aku wis kandhang cium marake silakan. Aku wis matur lan seneng omongan bantur. Yen kanca marake lali. Banjur ngunjuk bil sampean dadine kentir. Ora tak gagas penting esuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo waras. Aja munamuni nuturi kaya kiai. Ditokno wae yen klenger wis glosor dhewe. Dongakno kuat mandem wis ora kumat. Oh, lupet. Pun Mas. Ya sampun. Wis pone. Wong meneh to. Ora wis nek iki. Wis. Wis. Angel pisan. Wis Pun ya. nggih. Lho, Wis. Wis mari kok. Dah wis mari, wis ra mendem. Wis mari, Mendeme ora mendeme apik. wis mari. Ora Mendem sah. apa nih? Ora wedokan wis ra mendem aku. Mendem wedokan. Ora, wis ora sah. Siji wae wis cukup ya ta. heeh, mendem-mendeman karo Mbak Agnes. Ora siji wae. Alah. Ben sakinah mawaddah warahmah. Walah. Tambahin Toto mendeme tipi boten, tentrem. Pak, Bu. Ora sah wis. Oh, kowe. Kowe tak ajar lho.
Iki Cilik wis tambah. tambahan apa sing nambahi sapa? Ya. Gajul apa? Tambah edan. Oh, edan wae, kowe kuwi edan. Wis ya. Oh, karo latihan. Ora, aku biar arep. Latihan dadi bintang tamu. Oh, aku nek ora rombak kantong ora cocok kowe. Wis ya. Nggih. Nggih, pun. Latihan wirang. Wis gek munggah wis kowe iki. Megol-megol. Kok cilik-cilik kae. Ya ora apa-apa, cilik irunge cilik kok. Wah, jan gayeng tenan iki. Aku nek dadut-dadut ngene iki seneng banget aku. Lah iki apa ya? Pisan meneh lah. Nggo genep-genep. Oh, kembang rawe. Kembang rawe wong telu. Sinten mawon kembang rawe niki? Oh, kabeh. Kur berarti. Napa kembang rawe napa ninggal katresnan? Oh, kembang rawe. Napa kembang kadil? Oh ya, jaluke ninggal katresnan Mbak Agnes ku ndak nesu meneh, ku ndak kaya mau meneh. Heeh, medeni wong e. Ninggal katresnane yo jumeneng no. Niki kalih sinten mawon? Kalih Oriza. Mbak Risa, Mbak Saras. Terus karo Mae. Ale wah siji loro telu papat. Wis. Pas wisan. Tambah Mamat. Malah gayung lho kuwi kon joget ngarep dhewe. Ya, yo. Wis ketularan Mas. Neng transit terus. Ninggal katresnan niki. Sing gayeng sisan kok gara-gara e. Yuk, monggo yuk ninggal katresnan, Mas. Ayo gek muni piye to? Bukan. Piye to?
matur sembah nuwun ninggal katresnan jan waduh josnan wah kae bajing loncat Aku bar iki. Kinupita kangku manuk empret. Weh, manuke sapa? Manuke sapa? Manuk empret iki. Manuke gare. Wah, ora ya. Gagak iki mah. Ora ding. Manuk empret. Heeh. Ra sida. Manuk empret prit pating cruwit-wit calurutan geni rangu lati pangan biu kode ambyuk biu kode ambyuk biu kode ambyuk aning pasawahan nuju ipari rayahan nuju ipari rayahan ning babagan konangan bapak tani mingat-ingut ambesengut natani parine asrut manuk pedet Wilayah sing manuk meneh ta. diet pating cruwet wet ram betan rambut turut ngepang grambel sepirang pirang mulut ijo cucuk abang manuk bleko nggon mung ledek delek ngintak kodhok cucuk mepet tenggok anjejeran ning beledok amelera ulatke sandang pangane sampun Sampun. Nggih, matur nuwun Bu Wahyu wis. Apik banget swantene. Sok diteri tapi. Saiki ganti Bagong. oke nah aku nek ora sing semi rock ora gelem aku pokoke waduh kerduse metu kae Lah. Boyo aku bingung aku nek kon milih lagu ngene iki. Wah, nah aku ya tetep idolaku sepanjang masa. Siapa? Bu Prasno lah, sapa meneh wae lebih dari surga iku iki padake. Anu nyepeng mic. Ora mengobong menyan wae ayo.
Pun niki nyekel mik. Pripun Mas Dalang? Nembang nggih. Nggih. Mbang apa? Aku nek Bupras niku mboten jumeneng mboten wah. Ana sing kurang nek ora jumeneng iki. Kudu dimusuhke karo sing ngebosi malam iki. Wes ora aku ora madang kok. Mau prihatin no. Ayo ngadeg. Kowe iki bathine akeh bengi iki. Bathine akeh. Ngadeg. Anu Pak bajinge pun kula bedhil wau mboten saged mlumpat. Wong kula buru wau menan. Der. Pun tak der ngoten menan. Pripun niki? Nah, kosek. Waduh. Apa? Semar. Bapak ki lho wis nek wis kaya ngono kae mengko lemahe wis bongkah kene. Lemahe iso dekok jero banget. Nek wis ngono kae wis kepuyuh wae tetep dompolke nang kono kuwi kok, Kang. Apa ya? Oh ngebrok. Ya wis ngono kae nek wis madhep karo bendarane wis ngono kae. Lah kepiye? Ya disebani wae kae ditutke mesakake bapak ngono. Ndoplok dhewe ngono kae kok nek anu bareng ana apa-apa malah ora ono sing nulungi ora ngerti. Kae bareng karo Ndara Ayu Wara Sembadra karo Ndara Wara Sri Kandi kepareng rawuh ning Kesatrian Tanjung. Ayo do mangkat suwan. Heeh, diplayoni wae. Heeh, diplayoni wae biasane. bingung lah arep padane apa. Ya wis kek ngono. Ayo Pak, kek ayo Pak. Tengah telu pisan. Heeh. Duh jimat sesembahan kula. Kanjeng Ibu. Rawuh paduka ingkang putra kepareng ngaturaken sumangga ing pangabekti. Ibu,
Jenengan sing gadah satriyan kok jenengan teng mriki mboten teng mriki Kandara. Surat dadi ngopo? Putraku Ger wong bagus. Ngaturake pabekti banget tak tampa dadake teguh kayuwananipun ibu. Pangestuku wae tampan ana Ger. Nuwun kapundi ndadosaken jimat paripe Ibu Sri Kandi. Kula ngaturaken sumengkeming pabekti. Tobat ya Ger. Wis tak tampa kali apa wonge pengali. Pangestunipun ibu wae gage tumantu marang jeneng sira ya Ger. Nun inggih kapundi dadosaken daya kasantosan kula Ibu. Blegagag uga sak dulita. Ndara Ayu Wara Sembadra lan Ndara Ayu Wara Sri Kandi. Kula inggih ngaturaken sungkem pangabekti. Iya Kakang Semar wis tak tampa nanging tiba padha-padha. Kakang Semar wis tak tampa. Tiba padha-padha. Ndara Ayu kakalipun kula ngaturaken sungkem pangabekti. Kula inggih ngaturaken sungkem Ndara Putri. Sungkem kula Ndara Ayu. Punakawan Kaneng Petruk Bagong wis tak tampa kanthi seneng. Kaneng Petruk Bagong tak tampa Kanjeng Ibu. Lajeng keparenga cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi. Kepareng rawuh wonten kesatriyan Tanjung Anom. Menapa badhe paring duka Ibu? Ya Ger. Rawuhipun Ibu kejaba pos kapang marang putraku. Yaktinipun Ibu iki bubar wae nyumpena. Imbake marang jeneng sira putraku Abimanyu. Gawang-gawang katon Abimanyu kaya ledeng ana sak tengahing bengawan nanging kedadak kasempya ing alun gegulungan satemah kendang kapracendang Angka Wijaya. Bareng Ibu wungu sare nganti gragapan rasaku tumulipun Ibu nganti marang Ibu moyo diajeng para Sri Kandi iki prapta ning Tanjung Anom. Kowe kawidadaning putraku Abimanyu Ger, Abimanyu. Ibu, paduka sampun prisa piyambak bilih ingkang putra tansah ayem kemawon lan tansah pinaringan kabagas warasan. Iya Ger, iya. Syukur yen mangkono nanging jejereng Ibu lamun nyumpena kang kaya mangkono mesti wae mulang-mulang Ger, Kakang Semar. Rening panjenengan kuwi disepuke mungguh sing dadi pangimpenku iki. Mawa pralampita apa Kakang? Ndara Ayu, kula kinten niki kok leres. Niki sasmita. Kadose kok Ndara Abimanyu badhe nampi pacoban. Mila niki mangke kedah sami prayitna lan surtiti ngati-ati lho niki Ndara Putri. Miat langening ngalanggiwan aklar pandamoncar tinon ler kakonang surem sorote tan padang kasur lan pajaring purnaming kekono dasari mangsa katiga dadak Skala Praptani Dyan Arjuna karya kagiating kalih. Boten nginten jebul pangeran bapakne kula prawana ing Tanjung Anom. Iya ibune ulup diajeng Sembadra pun Kakang Kang Prapta. Bekti kula kanca pangeran. Iya Sri Kandi wis tak tampa duh Kanjeng Rama. Sungkem pangabekti kula mugi kunjuk Abimanyu. Sira ngaturke pangabekti wis tak tampa. Malah kepara pun Rama bakal paring bebungah.
Duh Kanjeng Rama. Sanget andadosaken kagiyating manah lalabetan menapa. Dene kula badhe dipun paringi bebingah ya. Kabeh merga seka lekasmu pakartimu kang wis ngorek-orek. Nyiprati lerah tuh gawe wirang marang wong tuamu. Mula pun Rama bakal paring bebungah nyoh iki Tampanana Abimanyu. Tobat. Duh Hyang Agung, iki kepiye kok Abimanyu malah dijembalani Tobat. Pangeran Arjuna kok malah mentolo menika niki wau pripun kok ngerti-ngerti Ndara Abimanyu diantem aja do meneng wae ayo ditututi. Kanjeng Rama, dosa lan lepat kula menapa? Ngertos-ngertos kula kok dipun jempalani Rama menawi ingkang putra saestu nandhang kalepatan. Nadyan kapejawana kula boten badhe silak, nanging dosa lan lepat kula menapa Rama Abimanyu. Dosamu tok kempit tok indit. Rumangsaku Arjuna ora nate mulang anak supaya nyolong jupuk, nanging jebolala gedhoanmu wani tumindak culika. Wani dusta jamus kalimasada. Aduh Rama, kula malah boten ngertos ingkang dipun kajengaken kowe rasah selak, rasah umbi. Pancen kowe anak murang tata wis ngorek-orek raine wong tuwa basan ilang-ilangan ndok siji. Adile mung kudu tak ajar nyoh iki Tampanana Abimanyu. Tobat. Tobat. Panjenengan menika dos pundi? Tanpa taha-taha mula saka karo anak sageleme dhewe. Tanpa cetha perkarane apa? Sri Kandi. Kowe aja melu-melu perkara iki. Kowe rasah melu-melu. Boten kok melu-melu. Abimanyu niku ki anak kula bocah ora dosa ora ngerti apa-apa kok diajar kula sing mboten trima. Nek kowe ora trima malah tak katutke dosamu. Apa dikira Sri Kandi wedi? Garwa kaya ngono punjung keplan Tampanana.
Kandi. Aja nganti ngribeti kepeksa tak lepasi jemparing tampanana Sri Kandi. Dimulosoro karo bapakmu nganti kutah lutir. Ibu, kula inggih boten ngertos lepat kula menika napa. Iya, Ibu ya percaya wis ayo Nger. Aluwung sumingkir saka papan kene Nger Abimanyu. Gatotkaca inggih paman, kula aturi emut. Ampun ngantos nuruti dhateng kebrananing kalih Dimas Abimanyu menika boten lepat. Abimanyu cetha luput wis gawe wirange wong tuwa boten. Supados gamblang kula aturi nenggo Dimas Antasena Gatotkaca. Kowe ora sah melu perkara iki, ora sah melu-melu malah tak katutke dosamu sisan nyoh tampanana. Yeah.